Pak D. Pak D aku tantun-tantun ndak delang. Lah sampean bayar ning. Sampean kula. Aja Mas, piye Mas rasane? Aku ora ro Pak D saestu lho tak kira kuwi mau nek weteng apa piye ngono. Apa neng? Kok sik panggah. Aku pomo sing nyampluk ora wong ayu no. Tak ciyak. Kan ya nama saya Neken Salindri. Kediri punya bos. Senggol Bapak. Aduh Jan, makin cantik tenan Mas Terima Gareng. kasih. Wah, Jan. Aku ora arep ngelem Ngopo? jarake kadoan. Hei, ya tidak apa-apa. Apa? Jenengan itu sebagai mbah itu sama putunya itu harus yang sayang gitu mbok dilem yuk cantiknya putuku apa piye mbok diwehi sangu apa piye ngono no. Malah Nek yo aja tuwa-tuwa to. ya udah buyut. Bu. Saya tuwek. Om. Wow. Om. Randi apa-apa om. Lho apa yen wis om iku disugih? Ya iya. Oh, om pipah kae. Oh, senengane yo wis kene sak lumrahe we sing kulino wong ngundang aku. Pak D. Pak D. Pak D. Pak D. Ya sehat, Duk. Alhamdulillah pangestune Pak D. Iya. Bocah ki umuran sakmene iki penampilane selalu kempling. Sik toh kan enak tembang Pak D. Aku putune sapa? Ngono kae piye kan? Genduk, kowe takono RT. Kok iso Lah yo? kok putune sapa kuwi? Ben ditembang itu coba. Oh, ana Yo. tutuke to? Enten no. Kuwi kok to Pak Dene digawe tembang versi gamelan, terus sing terakhir kok versi jaranan sampean dadi celeng. Nek nggone Jawa Timur ki enek jenenge barongan. Iya. Celeng. Celengan, iya. Kepang, ganongan. Lah kok sampean dadi celeng. Soale lek celeng niku, Pak. Biasane niku wong ajae nggih ngeten iki enten putih-putihe ngoten. Apa dadi ora. ketekan? Aku bendahara. Ndak ada bendahara ana bendahara. Seniman ki ora ana bendaharane kacau. Carane bayari piye? Ya tapi kan kita jadi pemainnya. Aku gelem dadi celek sing numpaki kowe ya. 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 Sampean mlumang kok tak tumpaki ngono ya. Pol-pole sing mbok arah mesti cangkemku mesti. Ya, sak mapan yo. Pak D, ayo Pak D. Pak. Oh, sik Joni sik mapan. Iya. Pak D. Pak D aku tantun-tantun ndak delang. Lah sampean bayar ning. Sampean kula. Aja Mas, piye Mas rasane? Aku ora ro Pak D saestu lho tak kira kuwi mau nek weteng apa piye ngono. Apa neng? Kok sik panggah. Aku pomo sing nyampluk ora wong ayu no. Tak ciyak. Ora wis kene. Sampeyan aja nek sebelah kene. Apa? Kudu nyedak ning nggone sebelah mik. Lek sebelah mik gak mungkin nyampluk. Oh, Mungkin iya. nek sene sebelah kene mesti nyampluk. Kena mikmu nyonyor tenan yo ki tatonan gitu loh. Nemplek kono cangkemku nemplek tangane. Aja dibusak lho. Pokoke sesasi kudu ngene terus lho. Ki tandha tresnaku nyang kowe lho. Ya mbok dicium kene. Hah? Mbok dicium kene. Mbok demu nonton gitu streaming lho. Ya ora apa-apa to, kaya ngisor. Genane ngisor dhewe cipika-cipiki biasa kok. Ya tipika-tipiki iki ora masalah nih yang ditonton gini normanya tidak boleh. Ayo nembang kok. Ya. Pak D, aku putune sapa? Aku wis gedhe bisa ngelus sapa? Bapakku saiki wis ora ono saben aku
mau sih lagu pambuka lho Mas Gareng. Ya wong. Tasik pemanasan ya Pak. Oh, urung umop iki. Urung apa? Iya. Urung keringetan kok ya aku ya Pak. Angger kok angger niken iki cincing glundung. Oh ndak enak cincing-cincingan iki. Ora maksudnya iki cincing iki lho lenganmu iki dicincing. Iya. Wah, masa apa cincing iki jarik tok. Apa yang berbeda dariku hari ini? Apakah itu mungkin dari bajumu baru ya? Iya, terus apa lagi? Jarikmu lawas iki jarik lawas. Anyar ya iki genah sampeyan sing numbasne. Ora mungkin sesuatu yang baru tidak bisa dilihat oleh manusia. Isi hatimu baru. Aku malah wedi kan. Ngapa ta Pak De? Yo histeris ora ngono kuwi. Lah piye? Yo apakah yang baru tentang dirimu? Apa yang baru tentang aku? Enggak ada. Asine ndak enek. Oh, aku bedheki tok. Bedheki wong ora ono jabane kok bedheki. Kuwi dipersani. Iki acarane apa? Bersih desa utawa sedekah bumi, Sedekah bumi. apa wae istilahe ono. Semoga desane makin langgeng. Moga rakyatnya makin ayem tentrem. Amin. Subur makmur. Amin. Terus tambah rejo desane. Amin. Ditambah pasedulurane. Amin. Tambah rukun, ditambah rezekine. Amin. Lan ugi mengucapkan selamat datang sugeng dalu kagem Bapak Bupati. Nggih. Karena sampun hadir dan rawuh di malam hari ini dan bisa memeriahkan acara hari ini. Hebat banget. Beliau tuh setiap rakyatnya punya hajat pasti rawuh. Iya. Apapun itu hajatnya pasti rawuh. Berarti ketone wong iki nyemanak. Nyemana uga beliau tahu persis bahwa beliau juga dipilih oleh masyarakat, maka akan kembali ke masyarakat lagi. Iki Mbok Bupati iki ya wis nembang. Ya. Nggih ngoten lho Mas ya. Oh, Panjenengane yang wis nembang. hebat. Lho empuh. Loh. Iya to. Lah ngene apa? Buktekno dhewe. Oh iya. Kan lagu sing anu apa Niki Dok? kan lagumu sing anyar apa kan? Ndak sing duet apa sing biasane duet kae? Napa Lintang Pak? Asmara. Lintang Asmara. Heeh. Lintang Asmara ini kan hebat banget lho Bang Lintang Asmara. Oh, ana meneh jane apa kan ngalamun. Lamunan kok ngalamun. Lamunan. Lamunan kok ngalamun. Lestari. Lestari. Wah, Lestari, terus Tuti, Wiwi. Apa Lah bila sindene Pak Kangko. Lah kok nembang apa? Tak gandeng ning Lintang Asmara. Sapa? Oh, karo aku duwe jago kok. Oh, Jenate Budi. Ayo. Aja ngono kuwi. Oh, sunate Budi. Oleh ngino. Aku jago sakmono tak goleki sing lawas dhewe ya iki lho. Ayo, Bud. Ayo cuman Bud. Ya. Iki duwe kelebihan, Pak De. Oh, anu pancarobane apa kuwi? Pikirane to. Heeh. Wuduh, kelebihane ning untu iki. Dah, saiki cepet kabeh. Saiki dicopot kabeh kok kan. Masa? Mingkem wis apik. Apik. Sasise kena dadi dicopot. Pak De. Apa? Enek sing nyawer. Cek, yen nikan mriku mumpat apa? Mumpat-mumpat saru, Mas. Nggih. Saru. Mosok cah wedok kon lumpat-lumpati wong lanang, kowe gelem dilangkai. Oh, saru. Wis aku ora melu-melu tak tampani ra entuk kok. Amit ya Pak De. Terima wae Mas Gareng, terima wae. Itu bagiane kok. Amit ya Mas. Nak kepidak kibotmu aja anu lho. Oh ya. Mas Salime ngene ae. Mbok Ambong enang kamu siapa? Wah, anu yang ku ndak tahu ngambung tanganku. Mas. Apa aku duwe yang ora duwe? Mas terima kasih ya Mas ya. Oh iya. Tadi minta lagu Pindo Pindo. Wong wis tuwa lho kok. Oh, budemu sik ngono. Lho, Buti mosok ndak sampean condro Mas Gareng. Aku ora Delok untune. Hi. Lho kan. Protol malah kayak wong Sumbing kemalian. padha ki wong Sumbe. Itu di Budi Sumbing. Budi pekerti iki pancen. Ayo ya, Bud. Napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Tak gandeng karo niken informasamu bukan suatu anugerah buat dirimu. Anugerah. Iya. Tambah Musibah ganteng, kan ini.
Kok nggak tahu macak toh nek melotai kowe? Apa? Kok nggak tahu macak? Lah aku macakku aku susah. Dadi Mbok brengosmu dicukur mung 2 iji tok lho. Awitano jare anu to Mas Gareng. Wong ku nek merongos kudu ngingu brengos. Brengos kuwi gebere wong merongos. Ya pinter-pinter alasanmu. Asmamu ki ya ngemu surasa sing ndak apik lho jasine. Gareng. Gar ki garong, reng ki mentereng. Garong kamangka tukang ngerampok, reng ki mentereng. Mongso ndagel sewengi lho bayaran 20 juta ini padha rampok liwat soro Tedimar to kuwi. 20 juta karo diculek matane. Oh, wis emosi ndah lho, Bud. Emosi. Oh, dek ndak iso bales awakmu, Bud. Lah yo ora iso bales. Aja lara ati, Pakde. Wis tuwa. Wis yo tuwa tapi yo Kok deni wong. Angger lara Wis tuwa lara ati iki ndak pareng mulai wis tuwa iki kudune menikmati masa-masa tua. Oke lah. Bagiane sampean apa ya kumpul ngene-ngene iki. Oke. Komene kumpulake lek ya seneng. Ah nyedake umur. Ayo. nggih. Pengen ra kelakon kok. Ayo. Iya koral yo diatur. Iya ya ono. Pakde. Niken ki ayu-ayu picek. Ora ngono. Lah ora ono. Lah timbangane karo sampean ketuaan lha iki kan jek rada. Kaya ngene kok doleke bagus. Lah wis rek to. Karo patung prapatane apik patung prapatan kok. Lho tapi kan enom iki timbangane sampean. Enom? Kaceke lho ya kacek enom iki. Apa ya sing nomi jaminan? Aku apa ngomong wong bagus. Oh, amal sing tuwa lho metu kentose. Padake Oh ya kabeh. ngono ya. Nek wis tuwa ki garek ngenteni sertifikat tok asine. Hah? Sertifikat. Aku ora nganggo sertifikat, aku wis kontrak kok. Ayo tetrake. Terus, yuk. Ya, terus ke? Ya. Ngapunten jeneng iki nggih. Ayo. Lah ya ora arep ngadeg kowe rekoso. Lah wong ning kene iki keslempet ale. Ning jane jare biasane nggo sing nyelempet penak lagi kok ora penak. Wong kok senengane Sulaya wong kari. Oh piye? Wilujeng dalu bekayane cange. Wilujeng dalu. Dangu mboten kepanggih nggih. Wah, panjenengan suweger lho sakniki. Walah nggih, alhamdulillah menika sakniki pun rungsungi. Nggih. Riyen zaman panggih panjenengan pertama niku wis kula rada napa niku sepuh ngoten sakniki kok malah muda. Walah niku ra gareng niki sak menika niku pun makmur. Oh, iya. Lah nggih menika sakniki niku ra. Ngomong. Oh, Ngapa sih, Lek? Ngapa-ngapa? Nyong iki lagi jumpa kangen karo Pak Dalan. Iya ning bempermu ki lho. Bempermu ngantem lampu ngarep ki lho. Lah sing ngakon nang kono sapa kene isih jembar. Lah kowe ngerti dhewe wong aku ning mburimu kok malah kowe nyerane mburi. Lah sing ngakon nang buriku sapa? Aku. Lah ya nang ngarep ya. Karo meneh wong iki lek jarene wis menep. Natapo bemper ndak pengaruh. Lah. Kuwi lho. Lho ning kok ya Imane kudune jane aku wis menep ning yamene ditatap-tatap dedek kan bobok. Masa jam segini udah bobok? Udah saya minumin nantimu. Ayo bangun, ayo bangun. Jangan besok upacara ya. Ayo Iki, Mas aku. Titon. Piye kabare? Alhamdulillah kabarnya Pekli. Pekli. Pekli ki apa? Apik sekali. Oh, apik sekali. Oh, disingkat Pekli. Pekli. Oh, aku ya penget. Apa kowe? Apik banget. Oh iya iya. Nah, nek Pak Dalan mesti pede. Apa kuwi? Apik Pak De. Oh. Wah, iki antik kok bocah iki antik. Nggih. Pancen kalau casingnya luar biasa. Nggih nggih nggih. Body oke, suara apik. Ning angger wis ngomong blekutuk ngene iki. Ciri khas, Mas. Ciri khas jenenge desa mawacara negara mawatata. Wong kuwi dewek-dewek. Dadine nek nyong kira omongane kaya kiye, nek sakangaring Jawa Timur ki omongane ya kaya kiye pada karo dalange pada karo mbak-mbake sinden. Lah nek Blora ki ya bahasane anak dewek. Nek nyong omongane ya anak dewek dadi kabeh wong ki duwe bahasa dewek-dewek. Dadi kudune ngajeni karo wong sing duwe. Kowe iki omong apa? Omong kemrecek ora mudeng. Lah kowe dijak omongan tayang apa ora? Kudune Tayenge memangnya aku wesi tayeng. tayang kuwi bahasa Indonesia bisa apa enggak?
Ah ngono. Rika ki kudune tanggap Samina nek tak jak omongan bahasa. Sasmita kok Samina. Samina ya gone Bayu. Sing bener Sasmita. lah Sasmita ora mangkat, takoni dalange ora mangkat, sing mangkat Samina. Kon rene Samina patenane ne. Wong kok senengane kok aja marake anyel. Nyong kaget. Apa? Jebule iki bojone lurah iki balane nyong. Lho, Garwane nyong ki candi. nyong. Lho, candi nyong. Nyong Kebumen, Lek. Lho, oh nyong ki cah Kebumen. Berarti tanggamu kuwi. Nyong ki aku. Lho jare kowe Eka. Nyong ki saya. Lah yo jare kowe Eka. Piye? Aku malah Jawa Timur ndak nyong. Apa tebuke apa? Rika tayang apa ora? Nah, Tayang apa ora nek tak Sayang kuwi ora mung tayang nai barang kuwi. Kalau ternyata ki kancane nyong ya wis sukses, alhamdulillah nyong melu seneng Pak Lurah, titip kancane nyong ya Pak. Kok kowe iso titip rumangsamu kancamu sepeda apa mbok titip? Ya ora jene mbiyen ki tau ngekos bareng, rekasa bareng. Nanti kelangan dompet nyong nemu mbiyen duite wis entek ning dompet isin. Oh, Mbak Puri kuwi. Mbak Puri, mbiyen ngekos bareng. Oh ya padha karo kowe to sekolahe. Pada bareng Mbak, kowe duwe sekap ora? Lah ngapa sih nyong kencot durung baduk. Nyong jaluke karo Mbak Puri mbiyen. Apa ki? Apa? aku malah bodoh. Lah kok guyu? Lah sampean sing padha-padha Jawa Tengah kok ya ndak. Ora mudhek kok guyu. Lah kula Jawa Timur ya normal-normal mawon nek bahasa ngoten ndak. Lah sampean wong tangga lho mosok ndak iso. Oh ora iso kumpule ning dhuwur tangga turu dhewe kok. Wong senengane kok ora pimo endi? Aku ning kene. Ae kuwi apa kuwi mau? Iya. Kencot. Kencot nyong kencot. Nyong biyen ning jaluk badokan karo Mbak Puri. Kencot ki apa? Kencot ki. Napa Bu nek mriki? Hah? Wis ngene wae aja kaliren. Angel basane. Biyen pada kerene. Lah ning siki Mbak Puri wis sukses alhamdulillah nyong melu seneng. Wis ngene wae kowe omong dhewe tensiku munggah. Ya ora sampean iki sebagai sesepuhe ya kudu iso nuntun Alah, no. ki dagelan goblok kaya kiye dijak omongan ra tayeng. Ora mudeng, ora nyambung-nyambung. Aku pancen gedang kok. Apa kuwi? Gablok. Jan mau tekan nggone Mbak Puri. Mbak Puri daleme. Langsung disuguhi warna-warna. Kon madang wis diancengi nang aring pawon. Wah, Kok apa? diancengi. Padahal kok diancengi lho. Diancengi iki dicepak-cepakna. Dicadong. Disiap-siapkan. Siapke kok Lah nek diancengi. basane Kebumen iki diancengi, Lik. Apa ya ana terus komandan tentara? Ayo tentara diancengi. Weh lucu. Siap diancengi. Lah wis diomongi mah basane dewek-dewek kok. Protes. Wah aku wis masih dhek gelem karo aku wegah wis. Ya gini aja, lebih baiknya pakai bahasa Indonesia, bahasa nasional. Oke, bahasa Jadi Indonesia. biar sama-sama tahu. Apa Oke. dia don? Oh, saya bisa dong pakai bahasa Indonesia. Bisa. Kamu menyepelekan saya. Apa? Kamu menyepelekan saya. Saya juga warga negara Indonesia. Keleke sapa? Menyepelekan. Sing bener apa sih, Lek? Apa tuh Mas? Nyepeleke iki bahasa Indonesiane apa? Iya. Kowe sing mantan lurah lho, ayo. Nyepeleke apa? Nyepelekke ya. Lah mula ya ora dadi meneh. Aku ya bingung lho golek basa menyepelekan. Menyepelekan. Apa Ken? Menyepelekan. Oh bener ah menyepelekan. Arep nganggo kelek karemu ora nganggo karemu. Kowe pokoke nganu mengecilkan seseorang. Melecehkan. Nah, Kuwi yen ketatap ae sikile leceh. Leceh. kuwi melecet, Lek, melecet. Ngene wis omong sing apik sing
wong donya mudeng piye? Oke, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kan dari Kebumen tahu, dari Blora tahu. Karena itu bahasa persatuan. Bahasa persatuan. Itu Oke, penting. Oke, ya. Tadi saya agak bingung di pertigaan itu di pertigaan itu, di enggo-enggoan itu. Ora ana bahasa Indonesia kok pertigaan enggo-enggoan. Lah sing bener Pertelon. Kok malah. Apa? Oh, rumah saku yo. Ya pokoknya dibelokan menuju ke sini. iya denggo-enggokan. Belokan. Iya, itu ternyata jalannya luas beda dengan jalan rumah saya. Apa? Jalan rumah saya itu udah jalannya itu sempit, kanan kirinya itu banyak suketnya jembrung sekali. Situ tak cukure nih. Suket yang omah to? Lah suket nggon aku dalan nggon aku lho Cio. Omahe. Lho, jenengan dereng pirsa dalem niki. Dalane pancen ciwut, akeh sukete. Ning dalem iki asli ombo. Ombo. Oh, mlebune ciut, tekan jero ombo. Ombo. Engko nek ning Kebumen iki biasane khas iki tempe mendoan. Ah, Oh, lho. angger nyicipi tempeku. Gurih. Ayo. Enak. Putar jembir. Lah iki lho aku gelem sampean dhisik apa piye? Lah, jenengan kan nek ngrasakne oh ketagihan mesti marani nggen kula meleh. Wah. Panganan kabeh, aku wegah sisane si Yuyu Kangkang wegah. Kok sisa lho didom bareng ngono lho maksudnya. Dong bareng memange keduren wae. Wah, tenan iki memang ini harus dilestarikan bahasa dia Kebumen karena ini kasanah budaya, kasanah bahasa Nggih. yang wajib dilestarikan. Nggih, bener, Iki ora mung gawe-gawe mergo memang asline Kebumen. Asline Tidak Kebumen. hanya bahasa termasuk nembang joget dia ciri khas Banyumasan. Sisan ke? Apa? Banyumasan. Weh. Lek Banyumasan apa jeng? Ya. Eling-eling. Eling-eling. Nggih. Ya. Anu bawa. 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 Tres, dinding tres. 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 Intro. Ki lho sing gedar ki lho. Lah Tres. intro. Jenenge Sutres Suindro. Wilujeng dalu Pak Bupati, nderek tepang Pak. Niki teng mriki nderek pados sandang baduk Pak. Ngapunten wong Kebumen anane kaya kiye Pak. Benten kalih Piyayi Blora. Mriki alus-alus nggih Pak bahasane. Nek nggone nyong mlethek dhewek. Lek Semarangane bahasane piye to Mas? Apa? Ndek enek sing basa ngoten niku. Ono ning kene aku golek ora kiyak sandang badok. Oh. Aku sandang untal. Kok rumangsaku sing kasar iki Jawa Timuran lho. Ora. Kene kok badhok karo nguntal lho malah. Justru kewalik-walik. Oh, malah Jawa Timuran yo jeglak kok yo. Utawa gaglak. Iya. Raden Arya Werkodara. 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 Dadi Werkudara. Masa Werkodara karo nduding. Werkudara iki embane kuku. Kukune iki sing jempol ora kok drijine. Ya ana iki nduk, iki iki. Ah iki. Nek bujel, Werkodara kukune kok bujel. Wis ono iki kok. Iki wae iki kok agar badiku ngene diunek-unekke cah iki lho. Nyata lamun Satria. Lah nggih. Pak Dalang, malam ini luar biasa sekali. Yang nonton itu full tepuk tangan untuk Blora semuanya. Hebat. Wah, Jan. Hebat luar biasa, budaya semua. Kok kowe kesetrum, Lek? Oh sikil kok biayaan kan Sikil digantung ki ndang ngembang ora tinggal nguceh. Iki aku kagum dengan para penonton ki lho ngitung ki nganti. Kagum kan sikile wis dilinggihke. Sikil sing gantung kok. Ayo Werkodara. Nyata lamun Satria kurang ambak sithik ngene. Nah, sithik meneh. Nah. Ora dadi Werkudara ora paten. Kok nesu lho gampangan. Ben. Mas Ro, nesu lo. Aja Ben. gampang nesu, dagelan nesu biasanya mulai stroke. Nyata lamun Ora nesu.
Satriyan Jodipati ini jempolmu kok kayak jahe sih, Lek? Aja digeret. Oh, jempol kayak jahe masa gancet. Gancet. Iki yang apa gil-gil? Iki Werkudara kukune golek sinyal iki niki. Sinyal ki umume ning dhuwur. Enggak, sing tajem ngisor kok. Oh, mik ora sak mbawar karo kancane ngegeron kok. Ayo. Iki lagi punjen. Prakasaga kukumu lo mencelat. Kok arjane kok cepet banget kok ndak eruh iki piye to pisan? Oh, biyen Werkudara ngesti Pandhawa ngono ku, Mas. Biasanya ditaleni karet. Dienggo capengan lali karete ucul, kukune mlayu adoh. Ana ku Werkudara goleki kuku ya kuwi. Duh. Godhek tok. Godhek wok gudhek tok. Lho kuwi nek sing dadi Werkudara ki dalange ra gedhe dhuwur ganteng putih. Lah kowe ki anane ya gur gudhek tok lho. Heh, lengen iki lho. Iki tato ora dadi. Wong tato ki umume kala jengking po naga, mosok tato gendul kecap. Aku biyen tukang ngene kok, Dek. Gedhek wak simbar dada. Yen ngendika gereng pindah gontor. Arep adus. Kok ucul-ucul arep adus. Ora ucul-ucul iki lho ganti sampur. Ini kena go nyeblak ngono iki lho. Ora ana hukum kok pateni tenan kowe. Dasar satria prawira rama. Nyuwun tulung eling-eling nggih, Bu. Eling kula eling gunungane Senapati.
Pripun Mas Gareng? Wah iki nandhake tontonan iki tontonan nasionalis ya iki. Pripun? Jawa Tengah, Jawa Timur. Budayane mubal kabeh. Nggih. Metu iki jenenge tari lengger. Apa sebabe kok dijenengke lengger? Napa Mas? Dikira leng jebule jen. Yen Bapak Sukron Suwondo saka Blitar kae menciptakan tembange Sri Huning, yen Tulungagungan Bapak Wangsa Subagio ya ngumandhangake tembang iki Kencana Wungu, klebu rengu kuwi wis mlebu ning Jawa Tengah lho, Gong. Sajake katon rengu, enten apa niku dene sampun dangu. Ayo, kuwi gending Tulungagungan. Yo, diaturake dibawani nganggo Asmarandana. Siapa lo? Insyaallah. Ayo, Eza, sabdane sang. Sabdane sang ratu putri. Lek garwane Bapak Kades iki asmane Kanjeng Ibu Puri Dewi Purbaningrum sarjana pendidikan. Lek iki garwane Pak Carik asmane Puri Ratna. Iya. Nggih, nderek pitepangan. Iya, lek niki asli garwane sing kakung niki Pak Carik. Lek Puri ngriki sing kakung Pak Kades. Iya. Lek ngasta Carik nang ngendi Kak? Ing Ponorogo. Daerah ngendi? Bu Carik? Candi Mlarak. Candi Mlarak Ponorogo. Ponorogo, Wah. Sabdane sang ratu putri terus kacetha. Kacetha swaya bara Kang bisa maca murda ya apa? Gulu. Oh gulu kuwi rena-rena ya. Jangga ya bisa. Mocok janggane ya ora apa-apa, murdane ya ora apa-apa. Adipati ya. Adipati ing Blambangan Ginanjar dadya garwa dawuhe kencana wewaton wangsite dewa Jadi menggambarkan utawa menceritakan ya Gusti Ratu Kencana Wungu wis entuk wangsiting dewa sing iso maca janggane Adipati ing Blambangan iki sawijining satriya ngono. Si Damar Sasongko ya Damar Wulan. Monggo. Kencana Wungu. Ya. Kencana Wungu ngendika Arya
Joko. Raginan Mas. Kedua.
puri ratnawah jan kencana wungu ngendika kalamun wis antuk wangsiting dewa. Waduh. Ya. Biar ketang titik-titik diselani jajan utawa oleh-oleh ke Jawa Timur ya Kang. Iya no. Menyen saiki nuting jaman kelakone Gong. Dadi Petruk Gareng Bagong kuwi lek kaya cak-cakan lawas, kaya-kaya saat ini memang menentang arus. Memang arusnya sih kaya mengkene iki. Nah, muga-muga kanthi PDKT utawa pendekatane para seniman seniwati karo para warga seneng akan seni budaya nanti akan pulih kembali dan menjadi sebuah cerita yang indah kanggo suri tauladan para sing padha midhangetake. Yo, teruske. Sareh-sareh waton pikoleh. Aku arep njajal Ririn karo Angel. Oh, Ririn karo Angel. Mbok ya mesem mrengut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Kanjalokmu kenapa enjani? Aja emang, aja tansah suwon. Nadan aku uga tansih ing janji. Disepoti ya Kang. Ya sepotane iki mau mesem. Lek ndak kleru iki pangriptane Kiai Nani Semarang, Ki Narto Sabdo almarhum. Wah jan. Mbok ya mesem mrengut pedae apa rin? Lah nggih. Mbok ya guyu susah pedae apa jel? Lah nggih napa? Iya. Jel, piye iki? Pripun lho, Pak? Ayo ki guyon-guyon mau sore. Nggih. Ya padha meneng-meneng saja arep lunggah-lungguh. Ayo saiki nembang. Ngono. Tembange apa, Dok? Caloro, Dok. Landeman, Pak nggih. Apa? Rasa madu. Oh. Rasa madu. Rasa madu, pripun? Monggo ora apa-apa. Rasa madu. Rasa dibawani ya, Kang. Dak. Rasa madu. Rasa madu. Napa to Pak niku? Piye? Rasa madu piye, Nduk? Ya ora roh wong lek ndak roh ya takok. Iya, malu bertanya sesat Di jalan. Mang gini takok pakai sesat di jalan. Iya. Mau Mbak Azim ngampiri bakul kroto barang. Iya. Napa dicobi? Iya no, selalu tak jajal no. Sepinten Mas Hendro? Ndro. Pak Hendro jan njaluk disambrek Hendro iki. Rasa madu memanis yang bisa lanangku. Oh. Ngoten, Pak. Iya, diaturake. Monggo, dadoske Mas. Buka celuk mawon. Ya ben cepet. Ya. Rasa madu memanis dan bisa lanangku kundir itu memintaku tumuli kata
Apa to maksudnya? Yone niku lho, Pak. Oh. Nah, ngoten lho. Wong iki merenyap. Ketok lek kompak ngoten adoh saking aku lho, Pak. Oh iya. Nggih, Pak. Iya iya. Kowe manjen gerakne wong ya pinter kowe iki. Pinter kula niku. Lambene wis ya. Wontene yo. Yo. Rasa matu mamane kompakne to. Iya ya. Ngono kok wis marem lho. Lho marem lho Pak, kula niku mayar kok. Mayor yo. Mayar. Mayar. Rasa Terima kasih matur sembah nuwun Cahayu. Iya, gundul-gundul pacul.